sing 10. Sopo maneh gendane dalange kok. Sopo kandar. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iki begigi man. Iya, Kang. Begigi waranggonane ana gangsal. Komang penyanyine Mbak Mona kalian genduk Dila Florencia. Yang sampun ngaturaken tetembangan campur sari. Iki langsung eko. Iki mang bengi iki mang beda, Kang. Bedane apa man? Iki mang dijangkungi dipangestoni karo ibumu, Bu Yah. Wis. Iya man wis. Muga-muga sehat terus nggih, Bu. Diawet-awet mau diawet-awet. Iya, Kang. Iki sesepuhe ya gara iki, Bu Yah, Bu Pa. Terus Bu Tati. Iku diawet-awet mau ya. Iya, diawet-awet. Iki panjake ya jek nom-nom kabeh panjake iki jek nom-nom. Sing enong apa maneh? Sing enong ki mang bonom tas lulus. Tas. Wis. Muga-muga rombong aku kabeh diparingi sehat. Amin. Alhamdulillah winginane ya mari ngrasakno lara titik ngene. Sing comel rada nemen, Mas. Comel iki. Suntik nawak rudik ping 3. Aduh. Iki ana pamundutan apa, Gong? Pe ana pamundutan. Sajake emang arek-arek sindene wae panen. Atau sing banter ya desele makin tok banter. Nggih. Sinten? Duh, wonten Pak Detamin, Pak. Alhamdulillah. Awan ngendang, Lus. Pak Detamin dugi. Nggih, niki gandengane lubis nggih. Nggih. Pun monggo Pak Detamin dipun jajal mriku kendangi. Kula aturi roko Mas Lubis. Kendangane iki apa? Gendinge apa enak gini? Damar Wulan gandengane. Lubis. Dalem Mas Dalang. Alah lanang kaya ngene. Sing gagang napa Mas? Heeh, Lubis. Nggih Mas Dalang. Nggih. Kopine pun diunjuk. Dereng. Cek ngomong ngono. Nggih. Niki dipun paringi gending Damar Wulan kangge bukaning gara-gara menawi wonten pamundutan saking Bapak Sukaryanto, Bapak Sada utawi Bapak Mujiono nggih kula tenggo. Nggih niki kangge pemanasan. Pun maca Pak Ditamin niku. Pun nggih. Monggo Mas Damar Wulan, Mas Lubis Pandowo Laras. Kendangane legend mantu iya kok. Jamane Turangga Dipa. Iki lho maneh enak pandang. Ana sabda Jaka Dutra Palu Amba. Damar Wulan ya damar sasangka. Lara lapa suwita ing Majapahit. Ditampake Damar Wulan dikon ngarit. Anjas murung kembang karung kepatian. Nandang tresno marang Damar
Majapahit ratune kencana wungu putri kenya dasar pasurya ning ayu Prabu Minah cingkong lamar rati tampa para gendeng amuk gawa kodho Damar wulan maju perang ing blambangan bisa menang bayang wanita bayangan Damar wulan Dewi Sudha dadi ratu anjas marati maru kencana wungu Damar wulan pranyata ketiban wahyu biyen dikon ngarep saiki dadi ratu Pandhawa laras seneng aku ah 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 ya Pandhawa laras tarik ana sada Jaka Desa Walu Amba Damar wulan ya damar sasangka lara lapa suwita ing Majapahit ditampake Damar wulan dikon ngarit ana para kembang arum kepatihan nandang tresna marang Damar wulan Majapahit ratune kencana wungu Gus Bejo putri kanya dasar pasuryaning ayu Prabu Minah cingkong lamar rati tampa barang gendeng amuk gawa godho Damar wulan maju perang ing blambangan bisa menang bayangane kabayangan Damar wulan Dewi Sudha dadi ratu anjas marati maru kencana wungu Damar wulan pranyata ketiban wahyu biyen dikon ngarep saiki dadi ratu ayo mel Oh, Mas Dalang. Iya. Niki sing kathah kajat
Nah di caping gunung. Monggo Bapak Tamin. Pun kundur rumiyin lho nggih. Nane tak kowe sih. Ada area-area ini cara anak bareng. Ngono wayang. Ngomong iki. Anak makin. Iki jalo opo makin. Capek gunung. Nggih. Nggih ta? Ngene ya. Nggih caping gunung. Sinten iki wae itu. Sing gak ada kajat. Ada hajat. Oke. Dipun pinanggani Mas. Sinten iki? Mbak Loh, mamu lo gak mamu lo. Mamulo. Laris. Mamulo. Kopi joli caping gunung nggih. Monggo Mbak Lia.
Nggih, menika wau pamundhutane caping gunung. Wonten pamundutan malih. Gubuk asmara Mas Dalang. Oh nggih, niki dipun pinangkani kalian Mbak Yuwula saking tlatah Trawas. Mbak Aris. Mbak Arista Brugan. Wilujeng dalu Mbak Aris. Nggih. Aduh ya, aduh. Wilujeng dalu Mas iku- Dalang. Kemang Bali ya gak tak sapa rek. Bubuh iku mang. Gak disopo, sing disopo aku dok. Sing ada disopo, sing cedhak ora. Pripun kabare Mbak Lia? Mbak Aris ya ampun. Astagfirullahaladzim. Pripun kabare Mbak Aris? Nggih. Nggih alhamdulillah kabaripun sae, sehat, Sehat. tambah nggih tambah pokoknya. Sehat ngene iki wae nggih. Nggih alhamdulillah sehat niki wau sehat pol. Ping Trawas mriki wae kali sinten? Lho mriki wau ta? Nggih. Oh niku wau kali rencang kula. Rencang lho nggih. Nggih. Trawas niku sing liwat alas-alas niku nggih. Nggih leres. Rencange sing ngeteraken kaen mantuk mawon ken kula teraken. Oh ngaten ta. Jane pun anu lho, semayane pun ket winginane kok gak jebus. Nah nggih mboten ken kula ngeteraken Mbak Rita. Kong. Iyalah. Nggih, wonten pamundhutane Gubuk Asmara. Gus, kaleng ngono. Aja sembrono man, banyak gampang. Gubuk Asmara, Andawa Yayas Indonesia.
asmara sampun katur nggih. Pun pamundutan malih. Menawi mboten iki terakhir nggih. Pamundutan Mas. Napa Nyelih bojo. nyelip bojo iku ta. Bojomu sesuk tak silihe. Niku ah. Nek krasa penak gak tak balekke. Nggih. Ayo wis gak ndek diurusi surat. Cek gak gremeng nang buri ae. Derita. Nggih, Dek Rita. Nggih. Rita Arumia. Duh, wapal kan ya aku. Rita Arumia. Nggih, Mas. Ayo. Aja diceluk Mas Papa. Hah? Ya apa? Mas Papa ngundang Mas sayang ngono. Cok. Digedhek agus kok adoan aku kok. Wilujeng dalu Dek Rita. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, alhamdulillah janis. Suwe gak pedhok Rita kowe. Nggih, tahun-tahunan nggih. Nah, apa kok suwe man gak pedhok Rita. Biasanya nek pedhok iku diapakno kangen man, kangen nek pedhok iku. Biasanya nek wong kangen dipeluk. Mau. Aja kok kene. Ayo dimami iki. Niki wonten pamundutan nggih. Nggih. Pedhok Rita iki nggih Waranggono Kamijil saking Telatah Wetan. Wetaning Garon. Sing temen ta, Mas? Nggih, mijil saking Telatah Mojokerto. Omamu ndi? Ngale-ngale. Kadang yo pacet, kadang yo gondang, kadang yo Kutorejo. Kutorejo kadang kondang. Monggo dipun pinangkani. Nggih. Kadang yo. Oke, monggo Genduk Rita. Ayo le. Yen ora penak balik. Yen tak jajal penak tak gaweni. Bojomu tak enggo salawase. Pandolas Indonesia. Sini audio ada Mbak Rita Rumia. Terima kasih Mas Rita. Ada Mas Comel, ada Mas Selo, dan ada semuanya Pandawa Laras Indonesia. Bojomu sesuk tak silih. Silie Yen ora penak tak baleni. Yen tak jajal penak tak gaweni. Bojomu tak enggo salawase. Yo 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 yo. Bojomu sesuk tak
Nggih, matur suwun. Iki tasik wonten pamundutan apa mboten? Sampun nggih. Ruko apa maneh iki diakhiri teka semene ya, Gong. Iya, Man. Cung. Kok sajake ana dayo kang munggah ana ing pendopo klampes ireng kene, Cung. Satriya bagus pridak nganti gawe gunjinge klampes ireng kene, Cung. Sujana kaweng kusumuning driya wong anom wancinira kasongo songo Recek kanggo tetaji Ndara kula menika ndara kula sinten nggih mangke rumiyin ndara jenengan iki sinten kok kula nembe sepisan iki kepanggih jenengan iki sinten Gus Ki Lurah Semar bojo Gatinayantaka yen Ki Lurah Semar durung tepang karo aku pancen ana benere merga isih sepisan iki aku ketemu karo Ki Lurah Semar aku putra saka pertapan Jati Jajar Semar putrane Kanjeng Ibu Purbawati putra wayah Eyang Begawan Purba Jati aku Bambang Purbakusuma Semar nggih ndara kula Bambang Purbakusuma lah sampean menika sedya badhe tumuju dhateng pundi ndara ngene ya wa Semar aku iki goleki sejatine wong tuwaku lanang merga wiwit cilik nganti dewasa aku durung ketunggonan wong tuwaku lanang wa Semar yen pancen wis arupa patokan loro bakal tak sungkemi aku bakal dudono bektine anak marang wong tuwa lho sampean niki goleki dununge wong tuwa sampean lanang lah sampean mboten tanglet dateng ibu sampean kudune ibu sampean ngerti
ngertos. Mbah Begawan Purbajati nggih ngertos. Jaman iki anake sapa? Ndara. Ngene ya apa Semar? Sejatine aku wis didhawuhi Ibu Purbawati nek wong tuaku lanang iki isih urip. Saiki manggon ana ing kesatrian Madukara kang aran Raden Janaka ya Raden Arjuna Mas Semar. Lho, gak agong apa manwis? Duduk maneh. Iki momonganmu, Gong. Lajeng pripun, Ndara? Terus aku tumuju menyang Madukara, nyatane Madukara komplang Mas Semar. Terus aku pinuju ana ing kraton negara Ngamarta. Lah, ing negara Ngamarta kuwi Pandhawa nganakno pasamuan. Pandhawa lagi susah, Mas Semar. Negara Ngamarta larang sandang, larang pangan. Lah, Rama Janaka gelem ngaku aku anak ning mawa syarat. Syarate napa, Ndara? Syarate yaiku yen aku iso ngupadi usadane negara Ngamarta kang larang sandang, larang pangan. Mula Semar, aku njojo kene kudune ngerti. Wong Semar merga wong Semar iki titah kang cedhak kadewatan. Dewa kang kamanungsan kudune wong Semar iki ngerti. Usadane negara Ngamarta larang sandang, larang pangan. Nggih, Gus. Pancen bener. Sedaya niku pancen ana sebab dan akibat. Oh, kemlidhi ngono. Pancene negara Ngamarta larang sandang, larang pangan menika mergi Pandhawa menika lali. Para warga negara Ngamarta lali karo sing njagi saben, sing jaga sawah. Lah ujare kandha sing jaga sawah niku Sri Sedana. Nek siyen niku mesti ajenge miwiti tandur niku slametan. Lajenge panen niku slametan. Para Pandhawa, para warga negara Ngamarta mesti ngawontenaken slametan, Ndara. Lah sakniki para Pandhawa, para warga negara Ngamarta lali karo tradisi, lali karo bibit kawite, lali kalih Sri Sedana. Lah rene ora tau diilingi Sri Sedana oncat, Ndara, saking negari Ngamarta. Niku sababe tetanduran kang tinandur ditandur ora cukul, Ndara. Palih Sri niku porek. Lho, Man. Apa? Iki nek Sri porek iki mosok bibit kawite lagu Sri Minggat iku malah Gus. Dang baliyo Sri utuh Kang. Wah sembrono. Jak sembrono Kang. Lah nek kepingin negara Ngamarta balik waliya jati-jati winyuni, Ndara. Nggih, para warga Ngamarta lan para Pandhawa kedah ngawontenaken slametan. Ngelingi Dewi Sri Dewa Sedana. Lah sakniki dateng pun di papan dununge Sri Sedana Mas Semar. Ngeten Gus. Kula krungu wonten adoke pertapan anyar nggih menika pertapan Selo Kawedar, Ndara. Ten pertapan Selo Kawedar mriku wonten pendhita Waskita. Umpamane kembang niku mekar-mekare kembang. Nek miturut pemanggih kula Mbah Begawan Edan Dewa Sampurna saged ndunungaken papane Sri Sedana. Ngono ya Semar. Yen kaya mangkono ayo ngupadi papan dununge petapan Selo Kawedar Pak Semar.
Kidul